Nah, iki baru enak. Hai, assalamualaikum. Aslinya aku kat bingung, katanya masak apa sampai pasak masakanku kan yur masak mudik gak pokro to. Angger mateng jere mbak-mbak kayak gimana wis gak duwe ide blas, akhirnya aku masak lele turani bojoku wadol lele gede sore. Lele dibu apa lek ngarani digoreng dhisik, lah mari ngono dibumboni pedes ngene iki. Mari ngono digolekne kemangi ning gone tanggoku akeh to langsung tak biyuk ning ngene jan mantap. Sederhana lur tapi bayang entekne sego iki ngono. Ki kok anakku digembontot ya wis gawe ngene iki, terus nang aku mam kang ngene iki. Bojoku sarapan yo wis ngene iki. Cukup pedes tapi mantul. Jenenge lek ning nggonku ngene iki mangut apa manggut ngono iki mangut lele wis jan mantap ngene iki segone anget wis jan ngentekno sego. Kurang mantap lek gak ono janganane aku langsung nyang kebon golek janganan dhisik iki ngepek bayem ae. Bayeme luwem-luwem ngepek sak cukup ae nyapet to bayeme kok bolong-bolong mergo ono gak tak semprot yo dadi nek alami iki bukan dipangan ular tapi dipangan walang. Mbak sing wingine wingi komen manune kok ular tok bukan ular tapi walang ya. Dikumbah rewes sih lah mari ngono langsung digodhok iki dilalah nek godhok iki rek momoten mergane tak tinggal jagongan nek ngarep wis mateng iki langsung tak gawe sarapan wis jan mantap iki jenengan kabeh ngono kuwi gak lur gaene bingung ngatene masak apa ngono mari aku iki pas lagi melo event ya lur dadi sedine iku kudu upload ping 2 utawa ping 3 dadi kadang kehabisan ide dongakno kabeh ya lur muga-muga aku iso lolos audisi saingane kan ya berat-berat sak Indonesia Raya lah tentunya. Panganan ngene iki koyo lele ngene iki bagiku ya wis gak mewah soalnya wis bendino apa lek ngarani kan bojoku kan ya tukang mancing to lur dadine bendino kan ya mesti oleh iwak ngene iki dadi tanggal tuwek tanggal 6 ya wis padha ae ngene iki jenenge monggo mak mriyen.